Yo, lumer coklatnya ngasih meret meret tok ini guys, lo panas ini. Panas boy. Mantap. Tunggu guys. Tami. Alhamdulillah hitam pahitnya sudah ditimbangi guys. Ya seperti ini. Monggo yang mau order silahkan. A few moments later. Oseng kangkung ala Mbah Jami. Pentol legend. Mbah Jami saiki masake mewah. Pokoke. Mewah. Apa enak kaya aku masak kaya ngene iki. Pokoke kuar lah ini. Nek guys, ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Ini masak oseng kangkung di sore hari. Ya kangkunge dengan numbae. Duh, kok kok. Nek opo iki? Apa-apa kok pingkul kabeh nek iku dadine saiki Mbak. Dadine sak lengkung kangkung iki lho mimpes. Dadine apa tadi? Kayak ya wajane sing apik dikurupno bae kae guys. Iki nganggo sing enak jane wis tak omongi nek tak kon nganggo sing apik jenenge bae ya. Wong wedok apa meneh rasane maneh-maneh iki tinggi sekali. Apa benek maju to kok? Wah, gerak anjak. Ya mengenek puyuh sing brodol-brodol dikarokno. Mbayani pokoke mbayani. Mak jelek le, bapak roh menek lengane akeh. Kuwi mbahku nek gincunan ini ki ya mirip ngono, guys. Ayo, ayo ra macet. Nyematen nyira kok penak. Aku kukulino macak lah. Wedake pipa kadut. Wedake iki rego. Tarang. Larang. 1,5 juta ya, Mbak. 5, 5. Eh, 5. 5. Iki pene iki kar 1,5 juta. Ngeri kalau tak spill iki lho. Mbak Jami sakit rada luwung lah. Ya iyalah, nek gak luwung iki. Apa nih? Doke? Jojo eh, nek ngono ora popo. Sampai lali rung sulap. Guru-guru kampung. Guru-guru kampung. Tapi iki urung iku urung-urung enek jam 6 kelewat kok, guys. Yo ora lali sulap tek lali. Mbah Momo apa piye? Wong iki Mbah Jami. Bukan Mbah Momo, Mbah Jami. Duitnya Mbah Momo. Mbah Momo. Di kampungnya, Masya Allah, kita wicus gerak guys ya. Anak Pak Sumi, anak Ndoke. Es pokoknya mandes. Itu yang medok sih, kok iki sampean kayak iku lho Mbah, sorry. Sing niku lho. Iki ya. Gak. Itu sing karo sing sampean iki saos apa nganu kecap ka lho. Iki ya. Lah, ya iku sak sampean gojrok iki kuwi. Crot ning ngono. Nah. Nah. Wes. Sampean udah. Boleh mangan apa, Pak? Pusang rumah teng. Biasa ngelman nyelap nyelap yang kuy. Kan banyak dia bisa. Nah, understand guys. Bapak mau sholatnya cek belajar guys, tadi kadang nunggu lali ijean iya mbak ya kadang lali lali lu sholat lah engkau lah kok sholat apa sama nyanyiku mantul misan bes terus mantap guys mantus ya
Irose portal, guys. Saya mulai saat ini menunjukkan era nggih. Era portal. Ini goreng telur ini gitu. Kasih kong ini. Memblek kong ini. Karena sak gorengan ini kita sih, guys. Mbahku sing ayu dhewe iki lagi madang, alhamdulillah. Lah ngolah rungane. Dure rame-rame, alhamdulillah. Mantep-mantep rene, Mbah. Ayo. Emang wes akeh jane, guys. Segone tumpuk teko kene lho, Mang. Lho adan guys, kene kene jane wis adan guys. Tapi karena kene masjid akeh ya. Dadi kono adan kene adan sampean ben yo ngrungokne adan iki kene karo Mbah pas madang. Iki Mbah Momo iki ngenteni cemoke. Iki wis madang le. Mbon. Iki wis mangan ngene guys. Dek langsung mangan sak piring iki mengene. Nyenengne saiki mangane yo. Mbak Momo. Hitam pahitnya sudah datang, guys. Ini sudah datang 100 kilo ya, hitam pahit. Bisa saya tak ngomongi, tak ngomongi. Gak mangan. Bukan bareng sakit. Mari semua. Kita orang blok-blok. Ini baik kalau di TV. Ben sampean ben karo krungu adan iki kene. Karo nyawang mbahku sing ayu dhewe iki mangan. Aku mangan kopo gatek lah. Anggir sapi. Anggir gak daging yo. Anggir sa unjung piring yo. Alhamdulillah, mari adan guys. Hitam pahit akhirnya datang. Hitam pahit teko guys, hitam pahit ready se 100 kilo ya, ada 100 kilo. Ini yang satu tadi sudah dimasukkan iki engko di apa jenenge iki engko di nganu guys, di apa jenenge kuwi? Ditimbangi pisan sesuk terus di packing ya. Dadi yang hitam pahit ditampai lanceng ready multipolaral, ready hutan liar, ready apa irandu premium, ready buat kolesterol, kopi ready, kaliandra ready, lengkap ya. Kelengkeng ready, alhamdulillah. Mandis nek mangan. Kita dadi mempindu. Arep mbok neho. Ngene apane mati. Kan mula. Kan ora apane mbok. Kok ngi mbah ya. Nek apane mati. Ngobesek. Sampai seretan sampean. Kok bayani. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Min, monggo guys, makan malam. Dan. Ya pentol. Tempe. Kangkung. Nah, monggo guys. Dan sidun. Nah, saya alon-alon. Seperti biasa, suapan pertama itu untuk panjenengan semuanya, monggo. Lep. Sampun. Oke. Okay. Nang. Tak ada kini tak pankeri. Loh, piye toh? Ya kan, yono, bisa pankeri. Gak nyambung. Mau suapan pertama untuk panjenengan itu dipangan, nak yang ngono tuh. Tripodnya emang nanti ya? Tolong saya dan padang.
Oh, entok kok dikelok karo kangkung. Ya lagi iki arahe. Oh, aku sak menit wae aku lagi gendok dikelok karo kangkung. Enak. Empuk. Sing ini ndok ya lah. Mantap. Wong tani. Lah, buka. Sketsaken. Tapi memang beda ya. Terman enek lawe daging ayam karo iki beda ya. Nek keren. Kuwi nek lawe kan. Lawe. Jangan iwa. Ngene iki. Ya terus, Mbak. Awakmu setelah ngombe hutan liar, Bi, luwe terus. Luwe terus aku. Tapi tenan lho, guys. Biasanya mangan bendino iki, areane mangani sedina saiki ping 4 ping 5, guys. Nek sedina iki meng ogak sedina iki meng. Nek sing ndek ingi sedina iki ping anu. Peng 5, peng 4. Iki mas dina pira wis dina iki mang? Peng 3. Telu iki. Dina iki mang peng 3. Biasane peng 4, peng 5. Duduk mangan. Duduk mangan. Nyeneng nih malah. Mek kangkung apa katanya? Mek saiki. Sampean seneng kagong rek, sampean seneng kagong. Sampean seneng kangkung? Seneng. Seneng. Bendino masak kangkung ya. Apa bener aku tidak seneng? Aku ya lagi gemen awakmu kok seneng anu, entot gedang. Ono jantung. Enak. Enak. Jantung pisang dingin enak ya. Bun, aku seneng. Ya pertama kan dilihat tuh wong di pasar Bayu. Karena enak. Tapi nek karo sok yo kapatan. Kapatan. Asin. Seneng kelinci. Seneng kelinci. Ricar-ricar. Kurang tahu. Padahal kelinci oke okay, ini gak duwe niat beleh ini gak duwe niat guys, gak tega kok kelinci? Duwe pitek ya pitek lo guys, mending tuku masamu tenan, bukannya piye-piye ya arep beleh nganu lo piye nek piteknya sing api-api lo ya tapi nek ngepasi piteknya, nek sing piteknya sing elek babonan cilik, apa nganu dawe gak beleh yang paling mesti nek duwe lanangan kok nonggo beleh. Nek gak ngono wedok bento gak godak anak-anak. Apone? Babon tuwek iki apa? Mbak. Aja Mbak. Kuwi tukune dhisik sanake. Babon sak mati. Ben sak mati-matine dingu kuwi. Gamese. Nikmat guys makan malam. Kali ini pakai oseng kangkung. Oseng kangkung endok pentol. Nek pentol iki mbah gak patek guys. Mbah Jami, Mbah Pomo iki bakso ini gak patek. Mending mie ayam. Udah aku tuh yang pentolnya bakso mentolong akeh. Aku mbah main pentol gamen malah anu entak rangkep-rangkep ngono gak yo. Bendino ngolah bakso. Aku dolan ngono nek mangan nang iki, Pak. Seneng pempek? Seneng. Karo ayam enak ndi? Ya ana tempe. Gaya. Ya enak jeroan, jeroan ayam. Tempe kan ala. Tempe kok apik-apik lawahku. Oh, alah, bersyukur ora tak sambel ae kowe. Banyak tempe, enak pentol,
endok punya apa? Apa? Apen segel diwul gatel apa? Gatel mbak yang ngodi yang ngodi segel diwul gatel apa? Sumpi lo gak masker. Ini kata tanda-tanda nih Mbak Penjani Mbak Penjani Mbak guys, tanda-tanda nih Cangat no mendir kena kelapa Gak jajah, di kelapa no mendir lah timi-timi. Nek Mbak ya sintik menyek-menyek ngono lah. Tapi kayak area mana mulai kayak gung-gung malah yang belas ya. Ayah lorong ya, kata ayah lorong ya. Ngene, abang diurut belah jago piro tekoi. Nek akan ngono. Ngadang tiwul belah jago piro? Ita apa? Tapi yang cocok jago ni tuh. Tuku, gua ranta jago ni tuh. Ini apa? Eh, gini, duendi lo ke? Duendi. Duit mana? Duendi gua cocok. Duendi, gua lah. Golek nanti, mau kita tegal pun tepung golek kalau pernah golek. Tenang, kapan-kapan oke? Aku tuh hujan, hujannya pin seru. Hujan nanti tenani ya, klem. Eh, kan awalnya kan guyon ngono. Awalnya kan guyon, aslinya pengen tenan. Awalnya guyon toh. Tapi pengen tenan. Tenang, tenang, kapan kapan. Sampai nang kene ada ta untak-untak untak ngono. Tak drukene aku le, tak drukene anu. Golek lawo. Alhamdulillah. Betul kan aku le. Mane kira alhamdulillah. Bang Gembang, Pak itu enggak dari itu di Robert Dog. Ya ada duit tak tukar. Ya. Iwak iwak sakit lho. Wah sakit, wah sakit. Tolong dino petok, tolong dino. Ora donjoan dino. Apa ya seneng nek masak inuk-inukan nek enggak seneng. Mergo kandhan iki. Lahirane sak nang ngurung dino. Oh iya. Wong beras ora payu. Yo, nek trimo 8000 per wong mbok ora apa beras 5 kilo petuk mbok tuku lawah akeh-akeh. Kan dise anggere karo kang ngelongi beras dijol 1000. Lah ora sabun adus entak lang minyak apa beras kuwi kok tegalan kuwi. Lah kelingan kok entuk. Lah tabung entek gak wis 10 kilo matan aku ngowah-ngowah kok. Beras kene kalau ngakeh men. Kanggo perang dino neh iki. Wong trabuan yo ala malah gila-gilun. Kok iki nyenatno. Kadang ngoten ndak yo. Sasak kurang ora kok sak slop. Oh alah ya ya. Ya seperti ini ya guys, lanjut nanti lagi. Udan guys, kondisi krimis danan ini mau guys, ini akhirnya kita mampir di martabak karena ini ngerti tuku from situ udan, ini udan tapi terang akhirnya terus kan mari jumpa racing terus dikirim terus mari ini ada mandi soalnya ini kok ngelembur nimbangi madu. Soalnya gak dilembur ngene, sesok apa wis iki gak iso kok kesuwen guys ngirim kedubiaan. Pokoke iso kan Jumat berkah. Pokoke sesok kan lepas Jumat berkah bareng iki kudu iso pinter-pinter lah menyesuaikan waktu. Kudu pinter-pinter ngatur. Nah, pilihane akeh banget guys. Original. Oh. Iki sing varian manis-manis. Iki meng ikine loro. Karena omah siji nggone dhewe siji ikine telu apa nggone dhewe siji nggone dhewe apa jenenge telu mak apa ndoke loro manise siji ngono guys ada manis alhamdulillah guys alhamdulillah. Lah iki adalah lanjut iki
nggae nganu guys, aku sijin mas iki menggiaki adalah nggae martabak manis, terus iki nggae martabak telur. Kok tampilane iki yo prosuh, enak, gurih ngono ya. Ya tok diwolak-walik, kok diwolak apa dilempet. Dilempet ceplak, ketiplak lah ngene. Terus ngenteni mateng. Lah iki lokasine kuwi ning gone samping Masjid Al Huda Ngulung guys iki. Lokasine samping masjid pas pokoke. Nah, ngene iki to, diteplek-teplek ngene iki di jejer-jejer apa ngono kuwi jenenge di gedhekno, maksudnya di bianteng-banteng dikeplak-keplakno ben gedhi lho ya. Mas iki entong kae topeng iki ugal-ugalan. Iki original 15.000 guys. 15.000 sak menen biyan iki lho. Lho grutuk-grutuk sak menen biyane. Lho lalalala, terus sik digrocok susu barang. Lah. Dah nih yo king kolumere coklate. Tak kira kuwi dilempet langsung siji ngono kuwi tok, ngono kuwi mau guys. Batinku lalalala. Lah kok akeh men aku ngono. Topenge 15.000. Apa gak rugi mas e aku mikir teko kono ngono guys mas amang. Terus mari ngono jebule lah iki di plek nang ini lah ya toh kan loro tukune manis kan loro toh guys original iki loro lah jebule iki dibagi loro guys tapi iki jenenge 15.000 lah aku separo guys kuwi wis istimewa guys gwedhi toppinge yo akeh lumer luar biasa iki tenan rasane iki mbuh aku wong ora mangan ya iki ya wong iki aku kayak suara kiki wis neng omah ya tong kiki tak dabing lho ben ra mbrebeki lho mas iki grogi ekwel kabeh disoting iki mas anem lho kayak martabak telore ya wis siap lho wis diplek-plek karo mas si toke ngono jan ora ino pokoke guys lokasi niki iki lho lho tak dudui sampean pinggir masjid pas ngisore masjid lho ngisore masjid gandeng karo masjid Ngulung gitu guys lu martabak manis dan telur bakulnya emak si jiki guys bakulnya emak si jiki samping masjid pas pokoknya samping masjid pas lu lokasi ini kena edi nak rono terus itu kong ini masjid ente koyong ini dek lah lu koyong ini lah merusuh dek apa ini dek udan lah pria cocok tuh guys lu kemebul kaya ngene. Ambune ya yo tekan ndi-ndi to iki. Rasane iki yo wis martabak pada umume telur ndok kaya ngono kae lah guys. Jeneng martabak ndok ya. Rasane arep kepiye? Pokok walalah. No ayuh guys, mandes wis to. Mandes. Dadi omah dhewe wis tutupan, cuma aku njejel iki didodok ya. Soalnya ini sampe ini jam songonan tapi wis sopo pedo tutup kabeh sisi loro terus sing buka moga-moga cek iso cek tangi enak sing cek melek aku nyutek kok ini guys alhamdulillah kena Dwi ae ya masa metu asal Dwi ae ini HP ini kan naik motor kan mesti kan soalnya HP ini gak mungkin di sisi wis turu soalnya wong turune bungi terus kayak paling di sisi kan tirakatnya kuat ini tirakatnya wong kuat gak mungkin yang itu berarti wong njogo jajal di WA sik guys ya telepon sik oke okay. Yo lumer coklatnya ngasih meret tok ngene guys lho panas ini enak guys mantap monggo guys cami alhamdulillah hitam pahitnya sudah ditimbangi guys ya, seperti ini monggo yang mau order silahkan order langsung gercep hubungi Lali Mantan TV sehat-sehat buat semuanya gitu. Follow Instagramnya barang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Julali tutur-tutur bang-bang Lali Mantan TV los semangat selalu untuk masa depan dan semuanya. Mantis. Wajur. Masih nabi ya.
apa nih? Asin. Kasinan. Oh. Kasinan saidik paling.